nyanyi ya Mbak. Kira kowe wis nyanyi. Belum. Berarti kurang prong-prongan aku mau tak kira kabul kowe wis nyanyi. Urung jebule. Akekmu lho Mbak bisa. Spesial bersama Nusma Project Campur Sari juga joget ya Bu. Ada Karisma Arga. Sumpah janji mumung marang aku sinaksen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku wis nganti telung ketiga ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya ora nyono ora ngira kowe madhep tali ning asmara tresnaku kan tulus suci rambut jaga malah mbok lenjani apa pancen wis nasibku kudu pisahan angkaro sliramu najan apa jroning ati nanging aku ra bisa nguncati lilo atiku wis lilo najan batin ku keloro-loro nanging aku ra kuwowo mergo aku wis kebacut tresno joget bersama terima kasih pojok luar biasa ibu-ibu saya yang cantik yuk joget bareng tangannya Bu tangannya iya terima kasih apa wis ora kelingan sumpah janji mung marang aku
aku wis kebacut tresno. Matur sembah nuwun tembangipun wonten lila campur